Ngene iki tak tulisi koyo ngene ijih diriti ya kebangetan. Bener diingi cili, saiki gedene semene. Ejek ra arti ya. Banget tenan uripe iki. Woi, jak kurang ajar. Ora iki. Iku lha apa leh ngamuk-ngamuk? Hei. Apa leh? Iku lha apa ngamuk? Lha apa? Ngerti karo dekne. Oh, ya wis tak balik aku. Bener podo wae. Beneran motornya ditinggal, tak dole ae. Mau antar piye iki? Bisa nanya. Mas gosan aku. Iku aja kok warai kok. Iki info ngarep ora budak. Ya piye? Barangku kono. Wah. Ngopi ya? Bayaran basir. Ini basir mau piro? Bukan basir. Set. Opo iki? Woi. Oh, aduh ya kok. Wah, aku deh. Mati. Iya, Bro. Bosnya. Duh, tas ini. Sini mangem. Tapi iya. Iki. Tambulan perantau ya. Tambulan boys kok ini ditimbang 1000. Weh. Ora masuk blas. Tenan. Mangeu wau dhewe, mangeu. Ini tarik wangi mapak kon kono Prabolo. Wis Basir. Saya tak balik ya. Kabe kono mudo. Iki sesuk ora ngopi ya. Ora oke. Pesen kopi sih ya, ngringetin. Boleh kapan apa lah? Daerah yo pengen utang lah. Kian utang ae teno. Garun, Monggo. nanti gue. Ning kene. Nanti, Yo ning kene. gue ngedon apa tak? Ora arek warungmu iki. Yo, sik. Lapo le? Kopi ya? Kopi. Yo. Yo. Aduh, aja. Dia Gidul apa-apa kau. Kita kok ana semacam.
Aku mau lho. Iya. Aku tak jebol sepeda. Kan mbok udah. Malah gak yo wis usah wong. Kayak rasanya arang yo ya. Mbah aku rati. Kan ketok iya. Wani-wani ini. Sembah. Ini iki lho kok dhewe semudian. Kan penyakit iki. Ora penyakit. Aku di bojo. Iki wayang mudian iki Golek ah. pengen mupoh sapa? Gedang. Wis sampe balik aku. Yo yo yo. Iki lho. Piro? 2000. Tuh. Enggak ada ngene bayar. Wah, aku bayar terus kok. Bayar kondi. Wis tak balik ya. Iya. Oke. Gue aja. Coba udian. Wis ini ya. Oke. Iya ya sapi ku iki ya. Pakani orang. Cilikane sih nek menawa kandange rusak. Kopi, Dik. Cek utah kopi. Lumayan rezeki. Wah, oke. Mosok dino kok angel. Kemudian sisan kakak berkata hindar keperang, hindar banjir, rana pemasukan tuh ngomong rano sego, rano lawo bojo mudat sisan niki lho nasibe wong kok koyo ngene tuh nasib beh endas itu ora kuat dipikir ngasih geblok makmu wah mumet Ngopi. Oke. wis sak loro neh nawane tok sing Lumayan. ya iya suket yo tak resik iki makane opo Kopi entek iki mas opo sing ngendakno iki mau? kok gedruwo iki mau ndak gedruwo iki malah printing aku